Subhanallah wa
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mungkin bacaan yang Allah terus beliau dan pesan disarangi dari Allah dan rahmat Allah adalah sebuah yang menggunakan rezeki dari Allah yang akan barokah rezeki dunia dan rezeki akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Salam mundur sedekah. Ingkang jawab salam. Mugi-mugi rezekine akeh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wa la quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Kapolda, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati para ibu nyai, ibu-ibu, mbak-mbak, lan sedaya. Monggo lan rumiyin kita maturaken raos puji syukur. Alhamdulillah rabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita diparingi sehat walafiat lahir batin pun, diparingi iman Islam sehingga saged kawuh wonten masjid Siratal Mustaqim, donga sesarengan, ngaos sesarengan, mugi-mugi niat lan langkah kita niku diridhoi dening Allah. Amin. Sholawat ugi
donga kok sesarengan berjamaah niku salah satu donga ingkang mustajab. Nggih Bu, sapa donga lewat kabune ora sak melo jamaah ke bareng-bareng ngaji bareng dan pasti lain bareng insyaallah dikabulne dening Allahumma amin. Alhamdulillah berkaitan kali donga kita niku mulai wonten alam nanggungan 4 bulan sampun takdir iki. Lah ingkang saged ngrubah takdir salah setunggaling menika dengan doa. Mboten lho Bu, takdir kita niku ditetepne, tapi ingkang bisa merubah takdir ya dengan doa. Sampun sewu, takdir kita ditakdirkan boten sae, boten sewu sampun. Lah kita kok ndonga akhire ditakdirne dadi tiyang ingkang sae itu tiyang istiqomah, ingkang tiyang apian, tiyang ingkang ibadah khusyuk, nggih sugih, nggih napa loman, dan itu akhirnya tiyang apian. Dan itu karena kita mau berdoa. Terus yang sambung takdir lagi kita itu purun menuntut ilmu. Dengan ilmu kita akan mengerti dan terbimbing. Terus kita kemarin kan sampai belajar sampai ibu sekarang alhamdulillahirabbil alamin. Abdul doa niku alhamdulillahirabbil alamin. Dan dadose kita nek bingung-bingung donga ora apa donga apa ya kok lali. Lah sampun kita ngucapne alhamdulillahirabbil alamin niku namine nggih intine alhamdulillah itu kita mohon semua kebaikan itu datang dumateng kita. Namine kebaikan ya Bu. Namine baik yo pengen istiqomah, pengen anak sukses, pengen rumah tanggane bahagia, pengen rezekine akeh, berkahane laris, macam-macam deh. Namine kebaikan. Nah, semua kebaikan mohon datang dumateng kita. Nek kita mas napa Bu? Alhamdulillah. Berarti jasa iki niku kan mas katakanlah alhamdulillah sebelum Rasulullah. Maca alhamdulillah rabbil alamin kali istighfar sebelum Rasulullah. Ternyata apa sih dadi hajat kita? Cepet terkabul. Namun niku kula jamari iku istiqomane niku maca apa alhamdulillah rabbil alamin. Awas sinten mari pinter-pinter rezeki karunia dumateng kita. Lah hikmah kita nuwun semua kebaikan datang dumateng kita. Terus sekali istighfar ya Bu. Istighfar ku mohon ampun dumateng Allah. Kita menawi wonten kesalahanipun kathah panjenengan manusa niku nek sampun dingapura berarti diridhoi dening Allah. Nek sampun diridhoi berarti doa kita, permohonan kita dikabulne dening Allah. Sebenarnya tegapake mawon nek suami kita pun seneng ke kita ridho ya. Pak ya kok Mas jenengan itu Pak Mas kayak bebek ya. Sampai kok apik men, sampai kok baik hati. Wah, paling kita muji-muji ngoten lho Bu. Langsung apa wis apik pede. Iki terus demikian juga kita nek muji-muji dumateng Allah, Allah dadi seneng lan ridho. Akhirnya apa? Permohonan kita dikabulne dening Allah. Dipun sarenane ya. Terus kita maaf alhamdulillah niku doa. Terus sudah kita saja. Alhamdulillah. Artinya kita nyuwun apa kebaikan datang dumateng kita. Artinya arti secara bahasa ini segala puji bagi Allah. Tapi maknane kita nyuwun semua kebaikan dumateng kita. Nek kebaikan dumateng kita berarti elek nolak ya Bu. Nah, terus selanjutnya ya Kafi ya Goni ya Fatah ya Ustaz. Niki jenengan dadadokan pun Bu. Lima mana? Apa kantone? Lah nek kurang katane iki insyaallah dompet sampai sini ono teman. Betul. Ora apa Bu? Betul. Ya
gak sempat nggih kesone jenengan. Ya kafi ya boni ya fa. Ya kafi ya boni ya fatah ya. Kalau ini wis kowe dari 12 kesamane iki ya Bu. Lah insyaallah nek rezekine kan kata ya pasti dalane ora disangka sangka nalar itu ora iso mikir. Nah, tapi itu kehendake apa Allah ya pasti tidak disangka-sangka. Selanjutnya kul wallahu ahad. Napa Bu? Ahad itu kita napa nangis sono? Diarani surat Ikhlas ayat itu pendek, wong rata-rata maca mesti ikhlas to nggih. Nah, Pak, itu surat Al-Ikhlas niku manggene teng belakang apa nggih benar desane. Surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas iki biasane disebut kulhu ya. Jangan itu kulhu wae kali. Maca surat Al-Ikhlas ya bulet imame ke maca apa kulhu wae kan kulhu wae kali. Apa cepet nggih maknane tajem terus kali niku fadilahe ga. Rasul itu sampai berpesan dengan istrinya, ya Humairah artinya enggak. Ini istriku saya merah, bukan cek kalau kita merah itu. Sudah gimana? Ya Humairah, ini istriku yang tersayang yang punya merah. Sebelum tidur, katakanlah al-bu, pola film berhubungannya Al-Quran. Jadi Quran itu diwakil toh, dipikir toh. Lah ternyata Rasul itu matur sing pahalane padha tiyang katam Al-Qur'an di maos iku kul ping Bu. Sehingga siapa yang membaca kul ping 3 pahalane padha karo tiyang katam Al-Qur'an. Sampai Ali bin Abi Thalib niku dadi kelamat Fatimah Azhar. Ketos Fatimah Bu. Boten kula nggih. Fatimah itu putri Rasul, putri tercinta Rasul, kesayangan. Dan itu ngaten. Sapa sing iso maca Al-Qur'an katam, ngaten lho, dengan cepat, maka bisa menikahi Fatimah. Kalau pantri buku mau maca. Lah Ali niku lho, maca puluh-puluh pun matur ya Rasul. Ya Rasul, saya sudah katam Al-Qur'an belum? Kok katam? Belum itu. Jenengan kan matur boten di sini kan. Nek barang siapa membaca puluh ping 3 pahalane padha karo katam Al-Qur'an. Monggo putih wae sekali padanan kala ya. Sapa ta? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus shomad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus shomad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus shomad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Marane sami kare katam Al-Qur'an. Ngoten to Bu, ceritane asbabul nuzul. Asbabul nuzul iku sebab turune ayat ya Al-Qur'an itu lho. Sebab turune ayat Al-Qur'an iku namine asbabul nuzul. Nek sebab turune hadis asbabul wurud. Saged bedane ya Bu? Dari asbabul nuzul. Niku wonten tiyang kafir Quraisy. Kafir Quraisy niku nggih mandiri teng Mekah niku tangkat teng Rasul Nabi Muhammad. Ya Muhammad, aku critakno piye ciri-cirine Tuhanmu. Tiyang kafir nggih Bu. Namine Amir bin Kufair. Sinten Bu? Amir bin Kufair. Niku tiyang kafir Quraisy. Nuwun dumateng Rasul, kok nyebute ciri-cirine Tuhanmu. Langsung turun ayat. Turun apa Bu? Ayat-ayat untuk seneng gede. Turun ayat sing turune nama malaikat Jibril. Malaikat Jibril betok ayat lho nggih. Nah, betok ayat. Lah itu langsung kul huwallahu ahad. Hei Muhammad, katakan Allah niku
jenengan iki akan hancur. Sesama Tuhan malah enggak boleh ya. Ini Allah tak siji lah boten. Allah itu satu. Allah Somad. Allah itu tempat kita mohon pertolongan, tempat bergantung. Arti segala hajat kita niku nyuwune dumateng Gusti. Terus nek jenengan mas kul wallahu akbar Allah itu satu. Allah Somad dalam hati Allah tempat kita mohon pertolongan. Ya Allah aku lagi kecepet, lagi sumpah, lagi butuh tolonglah dalam hati itu namanya nonton itu memberi kakaknya ulang nonton caranya pas nyebut Allah Somad ya Allah engkau tempat bergantung lam yalid dalam bulan dalam yakul lahu kufuwan ahad. Allah itu tidak beranak dan tidak diperanak. Jadi Allah itu tanggung jawab juga tidak punya anak. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada satupun makhluk di dunia yang sama dan menyamai Allah. Allah tidak sama. Nah, makanya artinya berat itu dikau ya. Makanya diarani apa surat nikah ganjarane pahalane kan. Alhamdulillah. Jadi sing ngertos ngeten iki monggo mangke nek donga masul itu sing mantep ya Bu. Ya harus belakangane Allah niku sing satu esa terus tempat mohon pertolongan orang di anak orang di anak Allah beda orang padha makhluk karena pencipta. Selanjutnya kul a'udzu birabbil falaq. Lah kul a'udzu birabbil falaq kali surat Anas kul a'udzu birabbin nas niki nek ngarani niki dua surat yang turun bersama. Dipun sakali nggih Bu. Jadi surat Al-Falaq kalih Anas niku turune medune saking malaikat Jibril dumateng Rasul bareng dua surat yang bareng-bareng. Sampe nek tiyang sekolah niku nek ngarani al-mu'awwidzatain. Napa Bu? Al-mu'awwidzatain. Dua surat yang turun secara bersama. Sampai pulang itu lihat ke Surabaya, pada lansia itu diberi kali Kiai Pak Andali. Dua surat yang turun bersama-sama disebut apa? Sing iso jawab kita diumroh. Yang wonten niku kita diumroh saestu, tapi boten kula. Kita kula. Artinya apa? Al-mu'awwidzatain. Dua surat yang turun secara bersama. Lah nyapa kok ngoten? Ngoten niku? Lah itu asbabul nuzul malih. Lah sebatas lan kita amane iki to mek kulbu falak bin nas. Lah karena niku kita sebaiknya kudu ngerti piye sebab turune ayat iki lho ya. Nah, ben apa tujuane? Kita nek ndonga mantap. Sejel nggih, kita ndonga pakai ilmu. Kalih ndonga kalih boten ilmu niku siji. Nah, surat Al-Falaq ini berkaitan dengan Rasul wonten Madinah niku kenek sihir. Napa Bu? Sihir. Nek jenengan ngarani santet. Napa Bu? Tenun. Rasul kok kenek sihir to Bu? Lah niku muncul nih Rasul mau bisa kenek sihir, kenek tenun. Apa maneh manungsa biasa. Lah, hikmah kita diutus dening Allah untuk selalu mohon perlindungan dumateng Gusti, terutama mau surat Al-Falaq kali surat An-Nas pagi dan sore itu biasanya itu mesti kalau kocok kulhu Al-Falaq dinasti. Artinya doa perlindungan, penjagaan kita dumateng semua bahaya. Nah itu ceritanya Rasul itu kena sihir. Lah sing nyihir niku nang yang kafir. Yang kafir itu takut benci dumateng Rasul, bencine namine Labib bin Asom. Sinten Bu? Labib bin Asom. Tiyang kafir ingkang nyihir apa nyantet Rasul. Rasul dalam keadaan sakit, sumpah kowe kayak dijojo-jojo. Kok kalah sumpah tiyang kena sihir nggih Bu. Jenengan kok ngarani apa santet
sumur Aswan, sumur Aswan niku digelareni Rasul. Niku lan kabeh mau mendhet rambute Rasul. Rambute Rasul niku diambil. Niku makane kita jenengan nek buat rambut nanti itu sembarangan nggih Bu. Nek rambut dodol terus napa niku dene plastik ibu dibuat sekok-sekok nek kendel nggih mboten apa-apa. Sebabnya sakit damel mediasi sihir. Jarang itu bisa jarang main hati-hati. Lah itu di apa itu diambil, ditalekne ten sisir, diolehne pelepah kurma. Pelepah kurma itu enake dengan apa? Kurma sing cekak. Lah itu dikene jero sumur ditutupi watu. Ngono lho, diikat nang bulan rosok supaya kote kok dijojo kepalane kaya dijojo sakit. Pokoke jenengan tarik yang sing nanti nek sihir lho nggih, nek santet itu. Ya ngono. Akhiripun Rasul ngutus sahabat Ali bin Abi Thalib untuk mencari sisir sing wonten rambute wae. Ketemu di bawah batu diambil. Terus akhirnya turun ayat Qul a'udzu birabbil falaq. Nah niku dadine Rasul waktu mas Qul a'udzu birabbil falaq niku napa taline wonten 11. Lah iki ayat mulai falaq sampai binas niku nek jenengan hitung jumlahe juga 11 ayat. Waktu Rasul mas Qul a'udzu birabbil falaq. Tali sing sitok ilang Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Cepatlah kedua itu sampai surat An-Nas. Kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilaikas lepas tali ini. Nah, jumlahe tali ini ikatane wonten 11. Diikatne cara jenengan ngarani nek apa kaya boneka ngono-ngono lho terus jojo-jojo. Dan itu sisir ditalekne ning pelepah kurma rambute Rasul diikat. Ikatane enek 11. Dan surat ini ku wau diwakan bareng muncul 11 ikatan Rasul sembuh. Nah, berarti nek tiyang keneng sihir, apa keneng santet, apa tenun diwacane surat liwau itu Al-Mu'awwidhatain. Dua surat yang turun bersama berkaitan dengan Rasul dan sihir. Terus ini jenengan mau niki artinya surat Al-Falaq atau An-Nas kita nyuwun perlindungan dumateng Allah supaya apa? Terhindar dari kejahatan siji. Kejahatane waktu gelap, nggih kelabu nggih. Kejahatane makhluk, nggih to. Kejahatane setan. Was-was iki lho sifat was-was iki. Niku lho nggih, niku nggih sifate napa gangguane was-was niku jenengan nek kenal sampeyan. Omah-omah tak kunci kok. Omahku tak kunci kok. Lah, kok dari niku dewasa kok. Aku mau tahu kok, Bro. Aku mau gak tahu bener. Ragu-ragu pas bingung. Wonten niku nggih bisikane Tane pripun, Mas? Niku wae dulu kurang berfarat, kurang duwe opo. Nika artinya gangguane setan, gangguane wong jahat, gangguane manusa. Tidak kasat iki yang berpiku. Napa mboten? Iri. Nek wong iri iki rasane ditandhakan iman namane iri. Lah, tongone kok mobil. Kok nek ati gak seneng. Niku atine iri. Drengki wis gak seneng kok berbuat. Pengen telakai mobile, pengen gembos, pengen rusak, pengen nyihir. Lah ngoten iki atine drengki. Jadi drengki
berdoa itu pakai ayat Al-Quran. Itu juga utama. Tiba-tiba saya kok ngaji ya. Wis sakmene buatin apa aku bingung ya. Tiga itu ya. Benar-benar ya Bu. Monggo ini dibuka kitabnya. Monggo kita tawasul rumiyin dumateng ingkang ngarang kitab niki. Dumateng Rasulullah juga. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulama ila syuhada ila jami malaikati muqarrabin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila Haji Salim Bahres Surabaya, pengarang kitab Ibnu Katsir, Daya Kitab Bahres, Yaitu Bisri Mustafa Lembang, pengarang kitab Tafsir Al-Ibris, Yaitu Husain Ilyas Mojokerto, lan guru-guru kita, orang tua kita, mertua kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita buka kitabipun Tafsir Al-Ibris juz 1 surat Al-Baqarah ayat 57 halaman 17. Apa pakai Bu? Monggo kita sarankan masuk salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhalalna 'alaikumul ghamama. Lan paring iyup-iyupan sapa ingsun ing atase sira kabeh ing pira-pira mendung. Wa anzalna lan nurunaken sapa ingsun alaikumul manna ing atase sira kabeh ing mana. Mana niku kados madu. Wa salwa lan salwa utawa daging. Uruni thayyibati padha mangan sira kabeh saking bagus-baguse marozaqakum barang kang paring rezeki sapa ingsun ing sira kabeh. Wa madaulamuna lan ora padha nganiaya sapa Bani Israil ing ingsun walakin tetapine kanu angkusahun iya sapa Bani Israil ing awake Bani Israil dhewe. Iku yaklimuna padha nganiaya sapa Bani Israil. Wa ikulna lan ing nalikane ngendika sapa ingsun udhulu mlebu sira kabeh hadir qaryata iki desa. Fakulu minha mongko mangan sira kabeh saking hadiah qarya. Hai susitum ing dalem karepe sira kabeh sesukane sira kabeh romodan kelawan jebak wat ulul baba lan mlebu sira kabeh ing lawange qaryata desa sujadan kelawan padha sujud kabeh. Wa qulu kitabun lan padha mutapo sira kabeh iku kelebur pira-pira dosa nafsu laku mongko ngapura sapa ingsun ing sira kabeh. Khotoyaku lan ing pira-pira kaluputan sira kabeh wasana sidul lan nambahi ganjaran sapa ingsun al-muslimin wong kang padha gawe kebencian. Lanjut lawan fapadal ladina mongko padha wahi sapa wong dolamu kang padha nganiaya ya ladina ora ing ucapan pangucap kaya
Dolamu kang padha nganima ya aladina rizqan ing siksa minas samai saking langit bima kanu sebab olahe apa sapa aladina iku yang sukun ora padha taat ya aladina. Monggo kita keterangane kita waos mulai 57 keterangane. Bani Israel ingkang nomor halaman 18 Injil. Bani Israel ing zaman Nabi Musa bikin tahu kaya kesandung uyot nimang mangkono ana ing ara-ara ora bisa padha bali menyang omahe. Ana ing ara-ara kono Bani Israel diparingi rezeki rupa panganan kang arane mana. Rupa kaya blendet kaya madu lan manuk sawah. Gedene sak bebek. Terus selanjutipun Bani Israel sakuse pirang-pirang puluh tahun manggon ana ing ara-ara tansah diiup-iupi bendung lan didhawuhi supaya mlebu ana ing desa. Didhawuhi supaya mangan sing enak lan didhawuhi yen mlebu lawan desa supaya ANDPDP sarta nyuwun leburing dosa. Didhawuhi maca kitab. Nanging dheweke padha dolik, padha ngwehi pengucap ora muni kitab, nanging muni kitab. Tegese nyuwun gandum. Muli wong kang padha nganiaya mau padha diturunake siksa saking langit sebab anggone padha pantas. Alhamdulillah iki terusnya sampai 60 nggih Bu, sampai mengke boten nyambung. Wa istasqa lan nalikane nyuwun banyu Musa sapa Nabi Musa likomihi krana kaum Nabi Musa aku nafrik mongko dawuh sapa ingsun Allah mukula sira Nabi Musa biasa kajar kelawan tongkat ira ing watu fan fajarat mongko banjur mancur minggu saking kajar utawa saking watu asnata asrona aina apa ronglas apa 12 apa sumbere mata air. Pot alima teman-teman ngerti kulo naksin sapa saben-saben manusa masrabau ing panggonane nyumbere kelawan mas. Kulo wasrobu lan padha manana sira kabeh lan padha ngombe sira kabeh wirisilahi saking peparinge pangeran utawa Allah. Wala taksau filati lan aja gawe kerusakan sira kabeh ing dalem bumi mufsidin kale padha gawe kerusakan kabeh. Ayat 60 keterangane Bani Israel padha kemutan nalikane Nabi Musa nyuwun banyu kanggo kaume nuli didhawuhi pangeran supaya mukul watu sakala banjur watu mau mancur metu banyune dadi 12 panturan dadi 12 sehingga saben-saben golongan saking Bani Israel padha ngombe ana ing panturane dhewe-dhewe. Bani Israel padha didhawuhi supaya padha mangan. Sampun sampai mriki keteranganipun. Alhamdulillah kita sampun ngaos sesarengan ingkang kita waos surat Al-Baqarah ayat 57 sampai 60. Lah niki ayat 57 sampai 60 tesih terangane tentang disita Ibu Bani Israel. Bani Israel niki umate Nabi Musa. Bani Israel zamane Nabi Musa niku napa niku waktu ayat 50 itu kesandung akar wonten hutan terus tidak bisa metu. Lah ten lebete hutan wau Korea kan desa hutan wonten hutan wau diparingi rezeki. Dadose kesandung ora iso metu ning tengah hutan kalih Allah diparingi rezeki berupa mana niku madu apa Bu sebangsane madu. Lan sawah
Lah bebeke wau langsung wis berupa masakan ngoten wis kepanggang piyambak. Jaka langsung dipanggang ngoten lho. Siap makan. Lah, lho diparingi ngoten niku. Ngoten lho, umat Nabi Musa ora trimo pengen liya. Mungkin ayat berikutnya pengen sayur-sayuran, pengen wortel, pengen itu. Lah niku umat Nabi Musa. Wis penak lho sakjane wak sataran gawe lan apa pikantuk panganan tembutan niku wis enek madu, wis enek napa iwak wau, berupa bebek wau. Ngoten lho terus niku. Terus selanjutnya ayat 58. Nah, niku juga nerangkan tentang Bani Israil niku bertahun-tahun di desa niku. Niku ternyata apa? Juga diiup-iupi awan. Kita lho sadar dan kira panas to nggih. Niku umat Nabi Musa niku. Pas panen hutan apa suatu desa wau napa niku diiup-iupi mendung to awan. Dadi ora rasane panas. Sau diwai makanan minuman. Tak bersyukur. Diiup-iupi mendung ben gak panas. Niku nggih boten purun bersyukur. Terus disuruh makan terus ayat 59 niki nggih jenengan simak niku fabadal ladina dalam qala ladina lahu fa'anzalna 'alal ladina lam rizqan minas sama'i bima kanu yaksubun. Lah tengah hutan kali teng desa niku niku nggih umat Nabi Musa disuruh makan ingkang enak. Nah, terus kene kata terus disuruh masuk dengan sopan ning desa niku kan niku uraan bengok-bengok wonten lho nggih bengok-bengok jerit topukan gaduh. Lah iki diutus dening Nabi Musa supaya nek masuk teng desane dengan sopan. Sopan niku nek ngene niku arani sujudan nggih. Terus diaturi maneh niku mohon ampun. Nah, mohon ampun dumateng Allah. Tapi umat Nabi Musa uga dolim. Lalu Allah nurune siksa dari langit berupa petir, berupa banjir dan macam-macam. Terus ayat 60, nah selanjutnya wa istas kaum Musa li qaumi faqul natib bi aqsal kajar. Umat Nabi Musa ini pengen ngombe, pengen apa Bu? Ngombe nyuwun unjukan. Lah Nabi Musa diutus dening Allah, "Fa'fajrat min nasrana srotamina." Pukul tongkatmu ya Musa ning watu sing gedhe. Nah, akhirnya bener Nabi Musa mukul tongkate teng batu ingkang besar. Nah, akhirnya pun metu banyu saking watu. Wau jumlahe pinten Bu wau? 12 napa sumber mata air. Lah golongan-golongan umat Nabi Musa wau jumlahe yo enek rolas. Jadi setiap suku niku entuk banyu kok panjenengan. Kalau nek awake dhewe ngarani napa sumur gitu. Dadi sing tongkat Nabi Musa dipukul ning watu metu banyune. Dadi ayat 57 wau nuwun panganan baik mana dan salwa. Terus ayat 58 niku wau pun diparingi napa Bu wau? Makanan rezeki nggih bermacam-macam makanan terus diiup-iupi nggih ora panas ayat 59 juga. Terus ayat 60 minta minum dikasih minum. Nah, tapi umat Nabi Musa wis Allah pematur luas robo miskilan mangono sak puasmu saka rezekine Allah. Wa tak sawfil adi aja gawe kerusakan. Tapi umat Nabi Musa tetap gawe kerusakan, hutan-hutan ditunggangi, tukaran, ora gelem nyembah Allah. Tambane ayat sadurunge nyembah apa buka padane? Pedet emas, malah dari pedet saka emas disembah. Padahal Nabi Musa matur sing disembah Allah. Terus nek ngomong nyembah Allah, ora gelem
ba'asna. Lalu Allah menghidupkan malih. Diurip nih. Tujuannya apa? Bersyukur kan bersyukur. Nah, kan bersyukur umat Nabi Musa dan Israil nggih mboten purung. Terus lanjut ayat 57 wae nggih. Dene kesandung niku terus wonten desa, wonten hutan. Niku ora iso metu teng jero niku tetep dijamin resine. Dikatok maju, burung napa wae kados bebek, nggih to? Terus entuk biu-biu di awan, entuk panganan, njaluk banyu nggih diparingi to. Oh ya. Niku umat sinten Bu Nabi Musa. Namine napa wae? Bani Israil. Jadi nek kita ngeras Bani Israil niku awal mulane nggih saking Nabi Yakub. Nabi Yakub niku bapake Nabi Yusuf niku lho nggih Bu. Lan anake lek wonten sing Nabi Yakub niku gadah anak sing Yusuf kali Binyamin sing lintune niku sing jedokne Nabi Yusuf ning sumur niku lho Bu. Lah niku mengke sak turune niku namine Bani Israil sampai ini Nabi Musa. Lah umat Nabi Musa. Nek intine dia itu terkenal apa? Ngeyel, apa Bu? Ngeyel, wis ngerti kekuasaane apa yo ora lho. Wis aneh-aneh kok. Makane kalau kakakku keluar dari kakak, wong kok ngeyel men kaya Bani Israil. Sampai saat ini sing perang sampai iki lho Bu. Jangan tersadar. Niku Bani Israil. Memang tenang kok dibina sampai akhir zaman. Bani Israil niku tukar bermusuhan kuno mabuk. Kita sejarah ini kan menjadi paham, gitu ya. Nah, alhamdulillah, itu dari kesimpulannya mulai ayat 56, 57, 58, 59 sampai 60. Nah, itu Allah itu menerangkan bahwa Bani Israil itu kebanyakan fasik dalam agama. Fasik itu apa tak Bu? Fasik itu ngerti tapi tetap nglakoni dosa. Ngerti tapi gak gelem nglakoni niku artine fasik. Nek kafir niku mboten percaya. Nek munafik ngakune Islam tapi atine mboten Islam. Saged bedane nggih Bu? Apa bedane kafir? Apa bedane fasik? Apa bedane munafik? Apa bedane mukmin? Nek mukmin muslim niku tiyang beriman jaba lanjut. Terus nomor 2 kesimpulannya menganggap agama niku sebagai mainan. Apa Bu? Mainan. Terus Bani Israil itu betulanan. Penyembah Allah kan gawe pedet lah gawe disembah ini lagi terus sehingga jika diperintah sesuatu diperintah ibadah, sedekah, penyembah Allah lalu dirubah sesuka hati. Jadi ini ayat-ayat pun Nabi Musa kan kitabnya napa Zabur lagi Bu. Nah, jadi itu dirubah. Nabi Musa itu kitabnya Taurat, Zabur Nabi Daud. Nah, itu dirubah. Paten iki ana kita nggih dirubah napa Kiton. Jadi iki wong sing polos kalau nggih. Kalimatnya dirubah. Terus dianggap sebagai permainan. Kaya Al-Qur'an itu digawe main-main. Niku sifatnya dia Bani Israil. Karena itu Allah akhirnya mengatakan bahwa telah akhirnya Allah menurunkan siksa. Lah siksa ini itu pada Bani Israil wonten berupa tokon. Apa Bu? Tokon kolera, cacat niku macam-macam penyakit kulit, penyakit kolera, cacat, terus apa niku banjir. Lah niku siksane saking Oke, wonten ayat selanjutnya wonten malih setiap bagian niku berupa darah. Terus setiap tempat ada kodok-kodoke. Lah niku napa siksane dumateng Bani Israil. Tapi ngoten niku mangke ngejepne Nabi Musa. Musa, tolong nyuwun ning Tuhan, wonten cane yo nggih percaya. Mesti ngoten, mesti jenengan kesane mungkin ayat sana. Kalau ulama mangke niki tentang Bani Israil ceritane niku. Lah mungkin ngedek gak percaya fasik, tapi nek kenaan siksa bingung. Lah nyuwun dumateng Nabi Musa. Musa njaluk ning Tuhanmu, kon ilangne siksaku iku. Lah kali Musa nggih didongakne, akhire ilang. Didongakne wonten nggih mboten purun percaya. Jenenge ngeyel. Nah, untuk
bilamin jadi kita hikmah ngaos ngeten iki nggih terus Ibu aja sampe awake dhewe kaya Bani Israil tapi yang taat kados umate Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dipun saged dipahami nggih? Mungkin diharapkan aku mau ngaji surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 60 tentang sifatnya Bani Israil. Lah itu tak keras deh. Oh sini Al-Qur'an iki opo to Bu? Dibae isine termasuk enten nggih Bu. Makane tombo ati ana 5. Salah sijine napa? Maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane. Jenengan kita wamoke nek urun nangen-nangen ngeten iki. Mesti Al-Qur'an sing gundah-gulana mesti ilang. Mesti lho nggih Bu. Niku coba amalaken kok kita saged ngangen-ngangen sing kula terang niku lho wau nggih Bu. Allahumma sholli Allah sing maringi urip Allah, sing maringi pertolongan Allah. Kita kata-kata asoman itu diterjemahne ning ati kali pikiran. Insyaallah niku napa kita badhe tenang. Hakikat urip kudu cekel. Tapi nek tiyang niku mboten ngertos hakikat urip, Al-Qur'an mboten ngertos maknane, gampang putus asa. Kata Ibu, hikmah kita nek maca Al-Qur'an angan samane tombo ati iku limo ya benane. Ibu maca Al-Qur'an angen samanane. Memang bener ya Bu. Al-Qur'an itu sifat dan rahmat. Alhamdulillah. Setiap pagi direwangi ngaos mriki hikmah kita pelajari Al-Qur'an. Salah sijine dadi obat lan dene Al-Qur'an itu saged bela kita. Alhamdulillah. Oh, mboten Ibu padha tenene sampai iki tau. Alhamdulillah. Terus ayat sing mriki niku wau sing bosan itu sampai surat apa Anas wau nggih. Insyaallah akan depan kula terangke tentang ayat kursi. Nggih, ayat kursi sak maknane iki. Iki pakai tembio nggih saged jenengan amalaken. Saged jenengan waos. Oke. Dados maknane kita itu menyelesaikan masalah dengan doa. Baik, monggo njono. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunlah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah, bisa syukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Allahumma tawil amalna ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Walaupun qulubana ya Allah, sinarilah hati kami ya Allah, sehingga mudah melihat petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wasit arzaqana ya Allah, lapangkan, luaskan, mudahkan rezeki kami. Ila muhim terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan
mengabul doa ya Allah. Takdirkan pada kami semua takdir yang benar ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa rasyid. Allahumma ma'afasi dana rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Ya Fatah, iftahul bana ala ta'ala Quran wa ijazah buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami, mempelajari, mengamalkan ilmu Al-Quran ya Allah sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wa zayyinil ilmi ya Allah, berilah ketenangan batin ya Allah. Wa arifkan taqwa, muliakan kami semua dengan taqwa. Wa jamilna bil alfiyah ya Allah, lengkapilah kami dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin. Ya Allah ya Rabb, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram, bahagia dalam lindungan-Mu ya Allah. Dan karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat untuk dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah husnul khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, mudah membuat kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan orang tua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia. Berilah ketenangan dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur ya Allah. Masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpu mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pengatur doa ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kata Bapak, Ibu, ingkang saged kawula aturaken mugi wonten kinolaran manfaatipun lan